Ya diaturke pasar bangkir kanggo deler lanang inyong Kang Jendol khusus monggo. Gatut kaca pringgondani wayang petruk irunge dawa yen wis semaya jam lenjani angger kepethuk yen kepethuk atine gelar. Pasar bangkir serba ujang tikungan pinggir jembatan mobil lewat surak-surakan kali banjir adus-adusan. Ayo deh sregep sembayang kanggo sangu ning alam kubur. Sampun maringi pasar bangkir niki nggih Truk. Khusus kangge ramane Rama Jendol. Iki sawe kopi.
nguri-uri budaya Jawa. Nggih, lagu mbiyen sanget niki nggih Pak Lurah, lejah. Wis kena domong. Napa kula tesih kemutan padane? Ya tetep. Nggih. Monggo. Nggih. Ye ye ye. Ayo. Monggo Mbak Kakung tok kersakaken joget mriki pun disawer kula teng Pak Lurah. Mboten napa. Monggo mriki lah. Mriki. Ariyo. sampun niki Pak Lurah. Leres sing kados niku Pak Lurah. Arista monggo. Mangga ramane mriku Pak Cina di niku Jam. titipaken teng Pak Lurah. Genggong. Mangga cangkrik genggong. Pak Cina titipaken teng Pak Lurah pensine. Nggih, mangga tes niki langsung ke Jimiring Labas. Mangga mriki
kijing miring. Kira-kira ramane anu asing kanca sapa padane? Lah niku mbak aku ngepripun iki? Deneng ming nyawer mboten joget. Mriki lah. Kijing miringe mriki. Ayo Serale-lale Dua lolo Mangga mriki mriki mriki. Miring, Col, miring, col, miring. Landar telu-telune yang karepean. Yang karepean barang. Wakil. Ora kena wakil. Dua lolo Geser, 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 geser. Nah, geser. Lah, wes yo. Lah. Ayo Ayo tak karo ramane ora apa-apa. Tetep jatah nyindeni ya, Tro. Ya Ya. Tak karo ramane bar apa-apa. Nyok jatah nyinden. Dua lolo Sampuran dong Lolo Alon-alonan lho, Nduk. Ayo, Mas. Kijing miring, ayo, Mas. Kijing miring, miring, miringetan. Wong bagus kanggo goletan. Ayo, Mas. Kijing miring, ayo, Mas. Kijing miring. Pipimu anak upane, hatimu piye rasane? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring. Ngisoran perasaan geseke, ora romansa karo dheweke. Ayo nduk kijing miring Ayo nduk kijing miring Ngetang balik ngulon Apa sejane kelakon Ayo nduk kijing miring Ayo nduk kijing miring Pring wulung dilancipi Senajan urung wis nicipi Ayo Kijing miring Ayo Kijing miring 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 etan Sing lencir kuning dadi goletan Dari mat sawah turun ke kali Dari mana datangnya cinta Dari mata sampai ke hati Ayo nduk kijing miring Ayo nduk kijing miring Luwak mangan babal Yen kurang penak diganjel bantal Ayo nduk Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring. Dina minggu ora prei, tunggu-tunggu ora diwehi. Awang-awang sime kemendung, terang gilingan ampe sisike. Tekan nyawang ora tiga nondong, kalingan kebesi
matur suwun kijing. Lagune ditenggo. Nah nggih. Semoga kandidatur sugeng dalu sugeng midhangetaken. Esi bareng karo Nyaresta musik musike Banjarnegara gilar-gilar. Sebelah mriko Bapak mriki. Lagune napa monggo mriki joget. Ayo iya. Ceritane Ceritane wong seneng tunggal sebale. wiwitane Wiwitane laku jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe sampe jejer nyenggol tangan. banjur ngomong Banjur ngomong aku tresno kowe. ceritane Ceritane wong seneng tunggal sebale. wiwitane Laku jejer saben dinane. saya suwe monggo-monggo Sampe jejer nyenggol tangan. banjur ngomong Banjur ngomong aku tresno kowe. Bang kenemu atiku digawe loro. ayo iya Lagawe larane ati. ya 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 Gampang kecoba. Atiku digawe bingung suwun. Kembange mamen kowe keton boya. Amula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tinggal lagi. Ceritane wong seneng nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong nduk aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong nduk aku tresno kowe yo Kembang kenemu atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. ya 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 Kembang kecoba agawe ati
ngarepe ngapara wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwi becita tinggalke matur suwun Raden Arya Werkudara aja ngisi-isinaken nyata lamun satria ing jodi pati yo lah Petruk lah dedak kira gunga lo ayo Pak ayo Pak aja isin-isin karo guru Godek yo simbang jojo monggo siji maning ayo siji yen ngendika gara-gara pindha kunta ayo lho dasar satria prawira tama sing tekon ngegongna muridi nyong ya saeling kula eling dunungane senopati ae matur suwun ya oke matur suwun Bos sabdane sama guru katekana imanu masa urip ning alam dunya bejane sing sabar lan rima ati kudu eling lan waspada ayo yo nah
sapisan tata krama pindhone kuwe temen kaping telu kuwe tapas lira dadi siswa sing utama yo sayur pakse lembeyung pait rasane kalawudu wong alanggo tambal putu yondo kalawudu kalawudu wong alanggo tambal putu Bro kamu tomo ayo
Banyumasan dipun iringi kanthi gendhingipun eling-eling. Kanthi panutuping atur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun. Semoga batu Raden Indah Kinaryo panutuping acara lalibur. Ayo yo.
sigrop bolot kang terminal